Walah kicau mania bara. Ayo, walah. Duh wis. Jaluk DJ ae, DJ. Apa? Yo kalau dipekno neh amal, DJ ae pin, DJ nek pin, DJ. Ayo. Oh iki metu neh kandhane ya. Yo iki. Ayo. Kok ngrecehno sik oh, Dik. Jebule ngrecehno sik. Ayo, Tet. Ayo. Lah, nrotok iki nrotok. Lah. Andek maju, andek maju, joget andek maju. Nah, ra ngono. Ayo. Loh, joget sih, joget. Nah. Lah kok nyakeli. Ijake joget sing apik. Loh. Lah kono sing ngakon nyawer kok malah. Kono sing ngakon nyawer. Lah ya ora sida lho. Ayo joget neh. Ayo Pin, jaiponge Pin. Iya ya, musik lah. Lah kok guyu lho. Adik maju. Adik maju. Ayo. Lah. Asik sampai bawah. Alah, asik. Ayo Tet. Alah, iya. Alah. Loh, lah kok kono? Lah sisai yo. Lah. Ijak. Ayo. Lah ra ngono. Lah. Asik. Nah. Duh, lah kok sithik tok. Pokok iki nggo ngasih pajar kowe dikoning kono ngasih pajar. Nganti entek ya, Dik. Ayo, kok malah rene neh. Ijake aja rene. Kene mau kon ngantek kapan, Pak? Kok pajar? Kok pajar? Iya wong aku antene mantan pemulung. Iki lho. Bose. Kowe iki ape disawer kok malah nantang wong. Iya, jenenge sapa? Kepatokan. Patok isan malah. Lah, anake jek cilik kok mau.
Gemoy tetek joget kurang heboh iku. Kurang heboh. Kene. Janjane kowe ning ngendi alak-alakmu sajayane ati atiku sajane kencan karo wanita liya.